rame-rame. Nek praune lho sing apik. Pagang niku. Pagang. Beram jan. Iki sing rame wis ning kene iki. Ya Allah. Itu Saido ki nyapa kuwi? Seksi sibuk pengatur jalan. Mandek ning kono. Oh, sing mandek ning kono. Piye iki lek mandek? blas rono ae ngono nututi. Ora wis nututi lah, sampe dia rasa mandek. Ya ora usah. Piye panggone? Tidak mobil kita iki. Kuwi nggih. Untuk anu le apik iki resik. Anu apa jeruk kok jeruk gedang. Jan view-ne jan sip. Tempatnya jan Tulung aku. pas. Kae nyaman Paling damai se Indonesia iki tulung aku.